Siapa kita? RT 52 RW 82. Siapa kita? RT 52 RW 82. Ya. Siap semuanya? Siap, siap, siap. Siap. Beri salam. Selamat pagi, Pak. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi semua. Jel, jel ya ibu-ibu. Oke. Siti, loro, telu. Ngerti nengenti, RT seket loro. RT seket loro, ono ing sorogaten. Ngerti nengenti, RT seket loro. RT seket loro. Lanjut, Mae. Oke. Siji, loro, telu. Piye, piye, iki piye. Seket loro, ayu, ayu. Ana sing lamu, ana sing buru. Ora masalah, sing penting maju. Iki piye, iki piye, iki piye. Seket loro. Yo ayo warga RT 52.